Monggo Bu Kesi diaturake langkung rumiyin ya kuwi Asmarandana Semarangan. Ya sing klasik dhisik saurunge ngaturi ya kuwi Mas Gareng Jajak. Pelawake Mas Jajak. Loh kuwi mahasiswaku mbiyen ki? Iya. Biyen mahasiswa. Saiki wis viral kaya ngene wis larise ora umum. Syukur tak delok ning YouTube ya wis wah darder. Monggo mbiyen ki pisanan dagel mbok ngakoni apa ora? Melu aku kok, Nduk. Ha iya, der yo an. Sek mbiyen kuwi. Lah kita kono wong ya enek sewengi wis jan anyep kae. Ha ya ngene. Jane ya apa laire ada-ada kae lho jumangkah nggur lindu getar bumi kae asine jaman melo aku mbiyen pisan. Ning urung viral kaya saiki. Ha iya sing ngajari kuwi ya aku mbiyen asline kuwi. Lah kuwi wong ya enek lho, Pak nyapa lho ayo. Muridku kuwi ayo. Kok angger cah HP muridku kuwi. Enek bocah ayu anakku. Iya. Monggo. Heeh. Bu Kesi aja turu sore kaki Bu Kesi. Ya, nggih salam hormat kagem para sesepuh riyin. Aja Nyuwun tepuk tangan kagem Bu Sukesi Rahayu, sarjana seni magister seni, dosen pedalangan isi Surakarta, ya dosene Mas Jajak mbiyen. Ayo, ora ngira mbiyen angger pembawaan pengin lakone Gareng Ratu. Tugas akhir ya Gareng Ratu, bak ya bareng saiki viral dadi Gareng Jajak. Iya, kaya ngono kuwi. Luar biasa. Wong melek sabar narima. Lah kuwi kuncine utawa rumuse wong Jawa yen pengin tentrem lair
batin slamet donya tekan akhir ya melek sabar nrimo. Wah iya ngono. Kaya ngono kuwi. Ya, Monggo ditumpakke prau layar Mas Gareng Jajak men munggah ana pepanggungan. Ayo Cok Madangkara. Oke, yo. Dugi pundi-pundi yen perlu Jawa Timur niki riyen mahasiswa kula ning ketemu sak panggung nggih nembe dalu niki tur wonten grobokan wonten dalemipun piyambak nggih Mas. Alhamdulillah sungkem bekti kula Pak E. Nggih sami-sami. Api-apike mahasiswa niku yen isih ngajeni isih ngakoni lamun to biyen nate aku nularke ilmu ning sampeyan. Nggih mboten badhe selak wong jenyatanipun kados ngaten kok. Pertanyaannya dawuh, sampean ning isi ndek mben jurusane lak pedalangan. Bareng lulus kok malah dadi gareng. Wah, jenengan sing mboten paham. Lah pancen aku takon. Lah nggih, kula jelaskan. Nah iya, takono ngono, ayo. Nuwun sewu Pak E. Janipun upama kula ndalang, kondange niku iso ngungkuli jenengan. Estu. Upama kula ndalang kondange saged ngungkuli kula nggih. Nggih, lha nek aku kondang, lah terus kanca-kanca dalang iki piye nasibe? Tujune lek jenengan panggih kula kok teng grobokan, pamaning Jawa Timur tak tonyo ndasmu nggih. Ah ya mboten napa-napa wong ya cita-cita boleh kok. Nggih, nek cita-cita mboten jane. Cita-cita mboten. Saya tok jane ndek men sampean kuliah ning isi, yen lulus sih jane pengen dadi napa? Wong cita-citane kula kaya bapak kula kok. Napa? Cita-citane kula kaya bapak kula dadi pegawai Pertamina. Oh, lah kok terus dadi gareng? Lah yukur cita-cita wong kabeh kersane Gusti Allah nyatane kaya ngene mlakune dadi gareng ya tak syukuri. Wong niki kula nggih guru golek hiburan kok Pak asline. Dadi ora butuh dhuwit. Lah tak dhuwit tak nggih napa wong kula kebutuhan gak duwe dhuwit teko terus sik. Masya Allah. Ora umuk ora sombong, kula niki termasuk wong kecukupan wae. Rene Mas. Dawuh, tak pancal raimu. Mboten guyon ora. Nggih pancen ngoten sih jenenge rejeki sangan paran. Jenengan mboten midanget dawuhipun Begawan sapa? Ngarep Pak sinten lho? Sapa? Ayo jurusan pedalangan lho, ayo. Pendhita Talkondo sapa, Mbak? Bisma. Bisma alias Bisma. Ora ngono kuwi. Kok iso Bisma mbiyen 8 semester lho sampean yo sarjana seni lho. Ayo. Bisma alias apa? Dewa Amral. Dewa Brata. Dewa Brata. Iya, nggih. Pripun ngendikane Bisma wae? Ampun celometan.
Slometan iki empan-papan yen pas nggen serius ya serius. Niki lak nggen seger nggen santai. Silakan mboten napa. Bebas nggih. Bebas. Oke, terima kasih. Deal nggih. Deal. Mboten ono tidak ada sekat di antara dalang karo pelawak, tidak ada sekat antara dosen dan rektor. Sama. Rektor kaya kowe kampuse apa Gunung Botak apa piye? Masya Allah. Ampun. Kemaki ya monggo, kemlelet ya monggo. Sampeyan iso rektor iki lho, cara ngendi lho? Gek mahasiswane sapa sing gelem ngono. Dereng pikantuk kabar jenengan. Urung. Rektor isi Purwodadi ngene iki. Non rektor isi Purwodadi. Purwodadi nek isine to? Jenengan gak paham. Hampir. Wah. Nembe umpama nggih. Amin ya. Ya tak dongake esuk ana isi ning Purwodadi rencanane wonten Blurong nggih wonten, Ponorogo nggih wonten, ngoten. Ning pamane teng Grobogan Purwodadi enten isi nggih. Nuwun sewu kula suwun Bapak Ibu para pejabat dosene sampun niki. Ha ya ngono iki. Mboten napa-napa wong kula pun diterima di Undip, Pak. Universitas Diponegoro Semarang mriko? Kaduan kelinci panjenengan. Lah ngendi? Undip iki Universitas di Purwodadi. Jadi enten melih mengke. Biyen melu aku rung lucu ngene iki lho biyen. Seksine cah-cah iki lho ayo biyen ayo. Ning Medion iki setelan muntah terus kok gagal terus dhek. Pateni sisihku ngoten no. Karo Anang Sarwanto kae ayo. Kae saiki gak bakul gamelan lak iki ya. Sakniki dados bayan. Aku wis seneng lho. Aku karo panitia nganti sing nyuwun, lek mboten pelawake mangke anu mawon Mas Gareng Jajak kula pun dangu mboten pinanggih kalian Mas Jajak. Asring nderekaken dalang sinten-sinten ning kali kula malah blas dereng nate. Jenengan lek kula bel kula WA kan mesti mboten saged ngoten niku. Kapan ampun klincipen to jenengan iki. Wingi kae lho, Mas, esuk ning Medion saged mboten sampean ra iso. Mboten saged. Lah iya kaya ndek ben kae, Mas ning Blitar mboten saged. Tulungagung mboten saged. Mboten saged. Wong kula ngertos kok. Ngapa? Aku anane gak iso iki kula ngertos kok. Sebabe apa? Ketoke ra cair. Sik, lek jenenge guru karo murid, kuwi malah sing murite sing mene bisaroh utawa mene wujute upeti karo gurune. Mergo guru wis mene ilmu karo murid. Lah mula kuli kula mau mangkat. Lah kok dadi kuli barang, mbok tukang barang ngono. Pun to Pak, ngeten lho Pak. Ampun padudon riyen wong niki lho ujube apa ki mau acarane? Hari jadi. Iya. Hari jadi kok Talkondo to. Kula iki gugup estu Pak. Kula ajeng mriki nek mboten percaya kula kerokan. Saking gugupe ajeng petuk Pak dosen niku gek ukaraku arep pripun. Lah wong biyen ning kampus ya mendina petuk biasa wae. Bareng saiki petute gugup iki ngopo? Benten nek rin kan tatarane jenengan dosen kula mahasiswa. Pokoke dosen ngendika mahasiswa nyatet sesuk dipraktekno kan rampung perkarane. Bener. Lah nek bengi niki kaitane karo anggaran ya Pak. Sik kok iso? Nek saya nggih, kula niku lak tiyang Karanganyar. Setiap hari jadi lak kula mesti ken mayang teng mriku kali Pak Bupati. Kula niku mboten nate matur. Nuwun sewu bab anggaran niku mboten nate kula rembak babar pisan mboten nate. Jenengan ing ngatasi kelahiran saka Grobogan Purwodadi ditanggap, dipercaya, dihormati. Kok ngrembug dhuwit niku mboten saru jenengan niku. Astagfirullahaladzim. Kula dadi dosene ngene rumangsa isin lho Mas. Astagfirullahaladzim. Napa enten kata-kata kula sing ngrembug dhuwit? Lah anggaran iki mau sing ngrembug niku panitia Pak. Pak Wahono kalih Bu Endang kalih Mbak Tacik Mas Titis rembukan iki gareng diweki pira terus telepon kula Mas kenek dhuwit gur 8 yuta kowe candak ora ngoten kaitane kalih niku wae lho nek nganti aku ning kene gak gawe wong guyu Pak Wahono pun dawuh Mas 5 menit pertama gak ana guyu potong 2000 5 menit kedua gak ana guyune potong 2000 nek 2000 juta nggih lah kok nek nganti 20 menit gak enek sing guyu gak yo entek resik to Pak kalah min ya kandhani kok nek nyatane niki jenengan pun bola-bali darder alhamdulillah niki mengke sios potongan apa oh ganti anggaran Pak anggarane ganti pripun sukarela boten estu kula nderek wayangan teng mriki niku wiwit tahun 2000 sebelum corona kula pun mriki riyen mboten yo gareng. Gareng. Mayang yo ora payu to, Mas. Kene sadar diri ngono kaya ngelokke lek aku gelem mayang dalang-dalang ra payu ngono mau ora. Terus nek sarunge corona riyen ngantos niki kula mboten nate blas jenenge ngarani. Pamrih kula apa to sing arep tak wehno karo
kabupatenku kejaba mung kabisanku dening dirgani pira-pira tak tampa minangka tandha yekti berkahing Gusti Allah wong ape tak tolak wong aku ngomah ya butuh ngoten lho maksude kula ngono tegese wong mamas diri ya ngono kuwi ra apa-apa ning upamane saya memberi kritikan boleh saran masukan dawuh sendika jenengan pirsa Gareng Semarang nika nggih Pak Sumarbagyo senior nika lak napa niku pacakane luar biasa sandangane nggih mompyor sae terus ngangge apa ne nduk ngene sing lho nggih mindset lulur tulung Mas jenengan lak mboten putih ta mangangge lulur mergo bareng disara lampu sampean malah kelawu lho malan pira ta regane lulur iki pira ora nggih apa pancen kaya garange Pak Anom sing ireng kae dodoh ngono kae nggih luluran pira ta regane pira ta nduk lulur pira ta wis ada pira 15.000 mosok gareng kondang 15.000 ora gablek ora ngono kuwi malih ora kaya gareng lek disorot ning streaming malih kaya nuwun sewu kaya gemuk lho Mas sampean. Mosok yo lu palek banget to Pak, gemuk ireng banget ya Pak. Lah iya. Ya aku yo rada klawu yo lumayan Pak. Lumayan ya. Tapi yang ciri khas Purwodadi Pak. Oh, nggih ta? Ciri khas Purwodadi niku hawane panas kok Pak. Oh, ngono apa rada ireng niku ciri khas. Ciri khas Purwodadi ngeten niku. Nggih. Mboten napa-napa. Ireng Pak. Nggih, sae niki. Iya. Yes. Yes, pomo 8.000 yo gak ngenyang lah. Aja ngomongne anggaran aku melu isin ngono kuwi. Lah napa? Dipercaya diumati karo. Pokoke mboten lillahi taala. Niki mau ngayu bagya hari jadi Kabupaten Grobogan. Yang ketiga abad. 3 abad iki tegese pira? 300. Temane apa, Mas? Temane bangun desa nata kutha. Pinter. Lah visi utawa misine Bapak Bupati napa, Mas? Pak Wahono, potong 2.000 Pak Wahono. Pak Wahono, pomo potong 2.000 gak popo ning tambah 15 ya Pak. 15.000 mau lho tuku lulur. Iya. Jenengan kok. Nggih. 300 iki saka tembung 300. Nah, nggih, 300. 300 ya kuwi saka tembung tetulung kanthi ati kang tulus. Wah, iki. Wis didisiki lho. Gak usah engko ndak aku dari sombong. Nah, iya. Angkane 300. Betul. 300. Heeh. Delalah tibaning hari jadi mapan ning wulan siam utawa wulan poso tumeka wulan Syawal. Kirape grobyok kala wingi pas wulan poso. Mula seremoniale dugi Syawal. Angkane 300. 3 kuwi saka tegese telu kesalahane menungso kelawan Gusti Allah kelawan samane menungso lan kelawan alam sekitaring urip. Mula saiki wis dilebur nalika wulan poso padha tirakat, Syawal padha halal bihalal dadine 00. Saiki Grobogan bersih, suci untuk menggapai cita-cita yang lebih bersemi, bersih, sehat, mantap, indah. Rene sik elak tenan. Jas. Ya, iki. Tulung nggih tuku lulur ya. Aduh, kakean nih Pak, dadak nyusui kula. 85. Nggih, pripun susuk mboten? Rasa mo. Oh lah, susuke tak tunggu tak tambahin Pak. Piye? Susuke tak tambahin meneh. Apa? Delalah tumibane hari jadi mapan ning taun 2026. Apakah artinya? Upama dicandra sekala. Waduh. Lho, alah gak paham jenengan. Ora paham aku, yakin. Iki nek ora gareng Purwodadi, gak candak, Pak. Wis to lahir batin. Lek ora gareng kelawu mokal wis ta. Ayo, oke. Sing salah kostum. Biasane kostumnya gak iki yo gak pati kelawu, Pak. Ayo, malah kaya lemper ayo. Wis wong ireng klambine coklat wis kaya pramuka ayo. Piye mau 2026? Acut mboten? Acutne no. Ya. Kanthi candra sengala, obahing asta tanpa hanyawang. Obah asta tanpa Hanyawang. Obah kuwi wilangane 6.
Heeh. Asta kuwi loro, tanpa kuwi kosong. Nyawang kuwi nganggo netra tegese loro. 6202 diwalik 2026. Tegese apa? Gelem obah tanpa nyawang. Panjenenganipun Bapak Hadi sekalian Bapak Sugeng, obah kanggo menciptakan gerobokan yang lebih sejahtera, obah untuk membangun, obah untuk membantu tanpa nyawang. Kae pendukungku apa ora, kae dulur apa ora, kae mbiyen balaku apa ora, kabeh sama rata mergo saiki dadi pak karo anak ora beda kasih. Tepuk tangan. Iya. Kurang dhuwur nadane. Tepuk tangan. Nah, ngono kuwi sing tetek kaya biasane ngono lho. Ayo nggih. Grogi aku, Pak. Ayo elak. Iki susuk neh ora? Hah? Isih susuk neh, tambahin neh. Tambahin neh. Apa? Pun cekap semanten saking kula lepat nyuwun pangapura, Pak. Lho ora iso. Tak susuki. Ayo apa? Ora usah ora iso aku takon saiki. Grobokan. Grobok ki lak wadah. Sejarah mbiyen kuwi ya kuwi wadah pusaka, ngono to sing nate dirampas karo perampok. Nggih. Sik to sejarah ngono kuwi ngerti ora sejarah karo kabupatenmu dhewe? Astagfirullahaladzim, lho barang sepele kok jenengan takokke. Lho barang kaya ngono kok jenengan tangkletke. Ngerti ya? Ya Allah, nek bangsa sing sepele niku ampun jenengan tangkletke. Iso. La ilaha illallah, barang kaya ngoten kok jenengan tangkletke. Lah ya kowe ngerti? Astagfirullahaladzim. Ngerti apa ora? Ngapunten mboten. Grobokan saiki kaya gareng-gareng kae njajal apa yang ngerti grobokan biasanya lah gareng ngoten ta Pak nggih nggih nah diterjemahkan persuku grobokan ki gro pertama wis angel sik tak susuki mawon Pak ora iso ora nampa susuk padake pom bensinnya ayo gur karek 40 kok angel men ya ndang G mawon G R O B O G A N oh per huruf yes lagi iki nek dagelan ngenyang ya iki ya 40 ra entuk dinyang oh iya G gemah ripah lojinawi wah iya betul bukan Pak apa kang tinandur sempulur teng mriki murah sandang murah pangan ora enek wong kelaparan sebabe napa sebabe enek MBG kandhani kok sik kowe omong pengenyek nek kabupatene dhewe lho estu lho Pak nggih lah kok padha gemujeng ora keplok ora tepuk tangan kasunyatane mergo estu nun sewu pripun anake kula sing mbarep niku TK entuk MBG pendak dina wis ora mikir kebutuhane dahar sarapan bojoku nun sewu gadah yoga melih umur 5 sasi wancine neneni tegese neteki kuwi yo entuk MBG aman to Pak gek kula tanggapan apa sing arep dimasak ora perlu tadah perkara dahar wis dicukupi karo Gusti Allah lumantar MBG lho matur nuwun lho niku lah mulane kuwi sampean lek ora wis numbaske daharan nggih putrane putrane loro wis ora ngragati kabeh to ora ngragati bojo ya ora ngragati lah nuwun sewu sisihno 15.000 nggih tuku lulur kuwi tok aku men ayo G terus R ayo R kuwi ramah-ramah wargane bener cocok kandhane panitiane jos luar biasa Mbak Nacik dan kawan-kawan Bu Endang niku grapyak semanak Bu Endang senadyan to Piyai Putri nek jumangkah ngungkuli sing kakung rampung gawe estu Bu Endang niku jos mosok nalika tindak nggen kuwi alus sih piyaine lho lho ning alus niku nek sambang Sarawungan nalikanipun bekerja untuk kabupaten luar biasa tandangipun weh Bu Endang niku nek sing gareng mboten kula mboten purun kok wah iya estu mang tak ngerti Bu Endang Bu Endang niku nek sing gareng mboten kula mboten purun sebabe kono-kono bayar ya aja nelongso ngono mboten wong kula kalih Bu Endang pun kadung seduluran adike Bu Endang niku camat Kradenan apa-apa nek raku ya ora kersa buhe nanti kaya ngono tresnane karo sampean ora perkara niku lah sebab we ape dipek mantu mbiyen aku apa ora kleru camat kok iso ngepek mantu jenengan lho saking tresnane kok Pak wong tresna kan ora diukur saka baguse rupa ora diukur saka kae bondo ning diukur saka kelambune awak ayo balik neh kuwi R terus O ora neka-neka wargane nyatanipun ya sak lumakune piting klopo upamane tegese sak lugune sing petani ya dadi petani sing jujur sing pedagang ya dadi pedagang sing jujur semono uga sing dadi punggawa tegese dadi pejabat nindakake apa perintahipun amanahipun ya sing lumaku kanthi jujur elok para lenggah tepuk tangan luar biasa iki produk luar biasa dari Grobokan Purwodadi ya semua sudah paham wah iya semua sudah kenal oke terima kasih
Oh iya, wong belum kok terima kasih ora. Mosok dereng kok? Dereng ora. B, pripun to modele? B. Bersemi saka tembung bersih sehat mantap indah jumbuh karo slogane grobogan bersemi. Wah iya. Kandhani ya Pak. Elah cerdas tenan lagi. Putu kiai ya. Putu napa? Kiai. Kiai. Nggih. Jenengan niku. Putu kiai. Lho berarti jenengan Gus no. Nggih. Oh, Gus sinten? Gus Jajak, Gus Jajak. Oh, Gus Jajak. Mosok jenengan mboten tepang si bae kula? Mboten niki. Bah. Kurang adoh jajahan jenengan. Heeh. Mosok mboten tepang? Mboten. Lah sinten to? Kiai Slamet. Sik Kiai Slamet nang nggen kuwi kebo kuwi. Iya. Ya bener lek kelawu, kebo kaya kelawu ngono kuwi. Balik nah. Iya, mau teko B. B. Terus Grup. O. O. Ora seneng padudon. Rada cepet. G. Guyub rukun wargane. A. Amanah kabeh para pejabate. N. Aduh N ya apa ya kok cepet men. Nanggap wayang bengi niki tandha syukur marang Gusti hari jadi Kabupaten Grobogan yang ketiga Pak. Ah iya. Grobogan. Wah iya iya. Sik urung rampung wilayah kene alun-alun apa jenenge? Purwodadi to? Purwodadi. Purwodadi Pur. Ya Allah, lah iki lho entek. Isik 20 ya. Isik 20. Ayo. Pur. Ayo. Nang janjiane lho gak teko Purwodadi. Dadi wis to, Ndang. Ayo. Pur. Pur. Tak suwek sithik Pak. Aja ya ora payu ngawut ora. Ayo nggih. Ayo. Pur, mari kita gempur semua elemen-elemen yang tidak mendukung masyarakat Kabupaten Grobogan. Ya, Wo. Wonogiri, Wonogiri. Ayo. Duh, kelabu, gak iso mikir iki to. Ngancing iki lho. Wo, ayo. Wo. Wong tuwa gelem ngomong sing enom gelem ngajeni sing tuwa kuwi slogane Kabupaten Grobogan antarane kawula lan Punggawa nyawiji. Manunggale kawula Gusti. Nah, paham to? Paham no, dah cerdas kok ya. Da. Pripun? Kurang loro, da. Lho, cek meneh iki? Iya. 20.000 ki. Ah iya, 5.000-an papat. Ayo. Aduh. Ndang. Amoh iki. Dalangipun dalu menika Ki Cahya Kuntadi kagem ngregengke warga masyarakat minangka hiburan rakyat. Terakhir di Dinane malam Jumat Kliwon. Wingit. Kowe malah meden-medeni iki lho. Aku yo WA-an kali mbok wedok kok. WA piye? Yah, ngoten. Loh, bojomu nyeluk sampeyan iki ayah ngono? Mboten. Lah kowe mau? Jeneng kan Didik Sudrajat Wiyanto. Oh iya, heeh. WA bojomu WA. Nek jane asline Wiyanto tadi ya. Heeh. Piye le WA garwamu? engko nek tanggapan ndang mantuk eling malam Jumat. Ngoten. Garwamu apa ora nate jenengan paringi nasihat? Iki wong nyambut gawe iki kewajiban. Engko lek ana waktu-waktu meneh sing longgar kanggo ya kuwi menjalin keharmonisan rumah tangga. Kandhane ana ngono. Candi to bojomu? Kok teko kono to, Pak? Mboten bab niku. Lah kuwi mau kendang mantuk iki malam Jumat lak sunah Rasul. Oh, mboten. Lah apa? Wedi nguslak nek godho. Godho apa? Lah malam Jumat Kliwon iku setan do metu pirang-pirang lho, Pak. Dadi bojomu ki malah disenengi bangsane setan-setan ngono ya. Kok teko kono to malah. Kok malah aku sing kebulet to iki modene. Ini sangat luar biasa Mas Jajak. Semoga-moga ramung neng kene ini ada pijakan awal yang baik. Amin. Suatu saat gue bariki neng Jakarta, apa neng Nganjuk, apa neng Madiun, sampean tak telepon aja nganti keri ngono ya Mas. Sendika dawuh, Pak. Ning ya ora gareng ngusungi gamelan karo panggung tadi. Nggih mboten napa-napa, wong kula 2009 ya peniti ya. Lah iya. Mboten napa-napa. Aja ngeblesne awake dhewe to senengane ora. Oh, aman. Tak goleke kanca. Oh lah wong kula pinter golek dhewe ya. Kose to biasane lek dalang kae lek men ora ijen Mas Gareng tak golekne kanca waranggono ngono kae lho. Ha nggih wong biasane kula ya golek dhewe kok. Napa jeng derek? Napa jeng derek? Gak aku ora. Nggih. Ya ora nderek. Itu level karo awakmu. Wah, ora melu wong roh dalane dhewe kok. Paham to kula. Lambene ora. Mbak Birgita ayu coba kaya apa cublak suweng men jumeneng yuk nduk tetes yuk.
Pandale agresif, si pandale kapok si pandale kapok si pandale kapok. Pun kenal ta kali niki? Sejarah yang membuktikan Piye? kula viral nalikanipun suluk Jumangkah sing nekseni nggih bocah niki. Nggih, seksine lak ya ngono ta, Dek? Gak. Modiar kowe. Siapa kamu? Kita lo nggak kenal. Modiar kowe. Muni yo 100 pek. Apa ki sampean nek merayu wanita nggih duit 100.000 ya kurang. Ya wis tak tambah 50 ambung ya. Ngawur ah. Guru 50 ora. Guru 50. Masane sinden madang karo 50. Biasane selawe. Yo malah pindho. Matematikane apik ta iki. Malah ngimonengen ya rek. Wilujeng dalu wong ayu. Ya, selamat Masya malam, Allah. Mas Mbak Gareng. Birgita, ora pangkling wah saya suwe saya tambah ayune. Masa Nggih lho tenan kok malah mbiyen ora ngene iki ya saiki tambah ayu tambah ayu. lah aku diembenke koyo piye, Mas? Biyen yo biasa, Oh, biasa. no. Saiki bareng anakku loro lho kok tambah ketok ayu Lah model. kok hubungane karo anakmu apa? Lah kan biyen bojoku yo jek ayu. Oh, Lah lu saiki? Halah hamoh nduk. Iki lho, cahe WA iki lho, nyuwun pangestu Pak kula ningali king streaming iki lho, Oh, bojomu ayo bojomu WA nonton lho. streaming lho, ora iso mulih ra entuk lawang lho we. Ampun ngaten to, Pak. Ayo. Rek terus gak entuk lawang ya ora mungkin. Sebabe. Omahku lurung dadi. Apik biyen ra ngene iki lho pertama biyen. Apik iki ayo. Ya berjalannya dengan waktu. Ayo, nggih. Wong lagi der ya iki kok, Pak. Biasanya ya pem-pem. Wah, ora. Biasane tenggen TikTok dar-dar ning ya kuwi dipencet dhisikno. Wah, ngono kae. Ayo. Nggih, niku Mbak Birgita saking Kediri Mbak pun. Birgita Sok ketemu teng Nganjuk to. Nggih, pangestunipun. Nggih, Masya Allah. Sehat ya, Nak ya. Sehat, Seger sampean parasannya sehat. sehat lahir batin, rakyat rada kelawu ning ya tetep sehat. Sekali-sekali pinjem lulurku apa piye, Mas? Lho, Dok. Hah? Masya Allah. Ya mungkin kita ditakdirkan untuk tidak berjodoh, Nak. Lah kok iso? Lho tenan iki pomaku jodoh dadi bojomu anake dadi zebra kok. Ireng putih Ayo ula weling. Ayo. Kalau Ya gue. Allah welinge manggon tapi. Lah Ayo. kok iso manggon? Lah gak paham, gue sing paham guru kita berdua. Aku ya ora paham kok piye maksudmu. Nah, lah ya piye maksudnya? Enggak ngerti aku ula weling. Lah ya ula Kok ula weling kok manggen, lah ula weling urip ya telusur-telusur ngono. Gue klo caosi satu. Ayo, nggih. Ucapkan untuk gerobokan yang hari jadi 3 abad Mbak Birgita. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan selamat ulang tahun untuk gerobokan yang ke-300 abad. Gak swamplok kowe kok. Kok 300 abad kok suwemen. Nek 300 kuwi tahun, nek abad iki 3 abad. 300 abad ndonyane kukut. Masya Allah. Tak gawa ora iso sih aku sing ngisini aku ngene iki. Ado-ado tak terangne, cindenipun mangke Birgita sarjana seni niku alumni ISI Surakarta. Bareng teko kene iso 300 abad lho. Gile ngomongnya serius lho kuwi Mboten, iki. Pak. Kula mboten maidu. Apa? Lah ngapa? Bocahe grogi alih kula. Mergane karo jenengan. Kalih kula grogi, gugupe pol no, ketara banget no. Lho gugupe pol. Lho Ora. grogi bocahe. Aja pedean ngono to, Mas. Alah wong aku mau mrene anakku wis nangis geger. Terus Bapak mangke main kali Mbak Birgita. Aduh, ojo ndek lho Bapak tau dirabi Mbak Birgita. Kae bayangan kae awake dhewe kae rung pegatan lho kae. wow, Ayo. dramane to, Mas? Dramane to. Dramane kan aku Oh, bojone pegatan. kene. Oh. Rung pegatan lho kae. Oh iya. Anakku jene kok kae ayo Mbak Birgita rene kapan? Ndang diwarke ibu ngono lho. Ayo. Ngene biasane iki ya pelawak utawa dalang atau seniman. Nggih. Lekas hit ngene biasane rada aneh-aneh pancen ngono kuwi. Ning tak eleki aja ya. Niku pundi niku? Nggenku kono pirang-pirang. Oh nek ngene kono mboten apa-apa nek mriki mboten kok, Pak. Oh iya syukur Bukan lah. aman. Aman. Oh iya. Aman. Sik to tak ndongakne menggung tutup. Oh iya tutukno sik. Ya, 3 abad ya, Nak. 3 abad. 300 abad atau 3 tahun ngono lho sisan dibalik. Ayo. Kok malah diwalik jenengan. Iya.
Ya, coba. Selamat ulang tahun yang ketiga abad ya toh, Pak. Ya. Semoga masyarakatnya sehat, Amin. hidup rukun, Amin. semoga panennya melimpah. Terus rezeki Lah, Panen melimpah piye wae nyemoni. loh, lah nyapa? Kene gagal panen perkara tikus kok. Lah makane didongakne kok. Oh, bener Bir. Ditungakne. Ayo. Lah nek ndongakno sing genep. Lah piye? Nek panene melingkar tikuse kon ngaleh sik. Lah panene oke nek tikuse jek ning kono ya dientekke to kowe. Tikuse ora bakal ngalih mergo tikuse saiki dandan gareng. Lah iki. Nah, Balik kamu. Iya. Yo sak bagiamu sak bagiamu. Heeh. Izin neh Bir. semoga sehat semuanya, semoga utangnya ndang lunas. Loh, bahasan bahas utang langsung amin, Pak. Lho kuwi penting kok kehidupan kok ya. Penting ya, Pak. Iya. Oh. Masamu terus cukup ngono kuwi. Utang lunas sik guramin iki apa ya cukup. Loh, Lah nek ra diasok nek lunas lho kapan? lah, kuwi kan doa terbaik kok, Mas. Wong donga apik kabeh kok salahne piye to reng karepmu? Donga ki yo sing ngurut. Lah apa mau didongake muga-muga gek ndang meteng upamane. Ah. Tak dongake ndang meteng gelem ora? Ayo. Moh. Lah yo moh padahal meteng ya becek to, Pak. Apik, Lah, lem kene kok rapi. moh, mergo ora urung duwe bojo. Iya. Padha muga-muga utange ndang lunas. Ajire ya apik. Lah nek ora sok nek lunas to. Yo malah gur padudon to kowe iki. Ya wes, semoga rezekine bertambah ben iso nyauri utangnya. Lah masukku ngono sing ngurut lho. Kok kaya bapak ini lho. Waduh. Bapak pucung apa piye ora? Ayo. Anggere wong ayu tak daku anak. Wah iya. Bar kuwi molet. Ayo. Nggih. Ya iya cak ayam. Biyen dereng ngene iki. Sik iki coba saking kula Pak Jaini WMC. Anjir, WMC. Nyuwun gending kembang rawe. Oke, Pak. Oke, nggih. Kagem kanca-kanca komunitas Jakarta Karno Bojonegoro grup lumantar channel Kuntadi. Ha nggih. Para kanca-kanca WMC kang rawuh matur nuwun. Nggih. WMC ini wayang mania community. Wonten. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya Wayang. top ya di sini kok nggih. luar Komplit iki biasa. wau, Nggih, komplit nggih. saking Kudus Pak Nggih. Priyo menika Pak Matur nuwun, Utomo Pak. king Pati, Nggih. wonten Pak Puji king Priku. Nggih. Pak Zaini komplit niki wau biasane Alhamdulillah. biaya sekawan niki nek kadung nyawer 500-an urunan. Mosok, Mas. Tahun wingi ngoten, tahun wingi. Lah saiki? Ketok entek. Ayo. Lah ya nggih. Ya coba diaturake dhisik yang nyelani Mas Jajak ya. Sendika Ah, nggih, dawuh, coba kaya alon-alon apa. ya, Nak. Iya. Langsung wae ya, Nduk Bir. Oke, Pak. Ah, nggih, monggo diaturake kembang rawe. Yo, dados.
wah. Piye suarane piye? Luar biasa, Pak E. Tabuhane kanca-kanca Madangkara. Kompak jos. Oh, mongko enek penyusup lho ning kene iki. Ayo. Mata-mata ora. Masuk nggih, Pak? Oh iya. Kok ceper enek, kok DLI enek. Oh, nggih. Kula paham bocah e. Paham lho. Lah raine dipilokno kok. Iya lah. Iki ya ora putih kok ngelokne wong raine dipilok ora. Golek balas dendam kok, Pak. Nggih. Ini luar biasa. Nggih. Madangkara itu paguyuban karawitannya itu terbaik nomor 2 se-Indonesia. Tepuk tangan, tepuk tangan. Luar biasa. Sik kok Luar nomor biasa. 2 sik nomor 1 sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa enek nek enek paguyuban swarga laras ora enek ora. Jenengan mboten percaya? Ora percaya. Monggo tindakan. Oh, aku ora kesusu kok, Lah Reng. mula niku kula pun percaya kok. Oh, iya. Yo gak Iya. santek aku. Ora, iki mboten. Mboten. Mergo nggih. mati niku rahasia Tuhan. M. M, makhluk yang bernapas pasti akan mengalaminya. Jos. A. Akan tetapi tidak tahu kapan waktunya dan di mana tempatnya. Tidak harus tua dan tidak harus sakit. I. Ini adalah rahasia ilahi. Oh iya, ape. Semua sudah paham? Waduh. Iya. Ape Wes, cerdas. aku mau ngomong ndak dijawab ngono kuwi neh. Ujuk-ujuk mak cemong M ngono iku modele. Ayo. Modele Mo aduh. Amoh nek to aku. Nggih. Mohon maaf sih. Nggih. Ning seniman nuwun sewu wonten Purwodadi, wonten Grobogan lak nggih anu to, berkembang sae nggih. Luar biasa Dawuhipun Pak Wahono generasi dalang niku kathah sanget. Nggih pangestunipun luar Nggih. biasa menjamur. Menjamur. Nggih, wiwit tayuban ketoprakan. Nggih. Kula nate kemutan nalikanipun ada pagelaran wayang kulit napa niku Safari Ramadan. Nggih. Gusti Benowo nate dawuh nek ketoprak hampir punah. Niku mbok menawa ning iring kidul menawi iring lerem wah menjamur dan merajalela. Terutama Grobogan, Pati, Rembang, Blora jos. Ketoprak niku. Injih. Bedane ketoprak kalih maling napa? Nek ketoprak niku tanggapan, nek maling niku anu ora tanggapan. Oh, salah. Nek Ngono wong dagelan sarjana seni yo kaya ngono jawabane kur cepete. Nek ketoprak niku anu, Pak. Apa ditonton? Ora. Nek ketoprak niku anu, Pak. Tanggapan. Ora mesti yang sambatan yo enek sampean iki kaduan le mikir ngono ya ora nggih. Jiran Ketoprak karo maling, lek maling, Nek lek maling. dikentongi tung maling, mlayu dheke. Nek ketoprak, tutuk metu. Wah. nuwun sewu. Napa? Urung karuan. Oh iso. Ketoprak niku kentongan mesti ana loro, Pak. Tuk iso go mlebu kok. Lah iya ben penak mlebu metu ngono lho dadi. Ketoprak kuwi lho, ayo mlebu mentas ngono kuwi lho ayo. Kula soalnya bos ketoprak. Sampeyan duwe paguyuban ketoprak? Enggak ada. Apa? Jajak laras. Bubar budaya. Napa? Bubar budaya. Lah jenenge kaya ngono kok ya, mula ya pageblok ora. Sing apik kaya ketoprak besar siswa budaya, wahyu budaya, ngono kae no. Lah pun biasa. Sing ora biasa ya bubar kuwi. Bubar budaya wong gur latihan tok ora tau tanggapan nomor dhewe. Mau ngentek-ngenteki konsumsi ya. Semua saniki bubarke ya. Iya. Nggih. Niku Mas Mencu niku koordinatoripun Pak Tantut tahun wingi ngaso teng mriki Pak Tantut. Oh nggih. Niku mendhi batin. Kalih tahun kepungkur. Nggih. Nggih, niku mendhi batin niku. Sing rame jaman tahun biyen sih ngono. Wis arep dalange sapa penting garenge tetep kula. Iya. Sik tak golekne Mbak Triasuti, Mbak. Ah iya, cocok iki ya. Ayo, coba kaya apa Mbak Tutik iki karo iki jan Ingin pundi, Mbak? non? Ingin pundi, Mbak? Niki to. Saking swarga. Ayo. Kowe yo. Iki berarti melu krawitane Gusti Allah iki mau. Niki. Iya kata iki. Oh. Iya. Saka Widodaren Ngawi, Widodari lak ke swarga. Widodaren Kecamatan Widodaren. Nggih. Wah, ngoten ya. Aku iki nganu. Oh, tak kang nambaban. Kose orang, aku iki widodari. Kudu lagu ya, Truk. Utusane Gusti Allah sing dikirim kagem panjenengan. Widodari khusus mliginipun kagem panjenengan dikirim Gusti Allah langsung. Ning nyuwun pangapunten, kula mboten saged nampi pasuwitan panjenengan, Yayi. Kenapa mekaten?
Sebabe wong lanang sing setya ing janji prasetya ing tresnane, aku ora bakal kliya kelawan bojoku dhewe. Oh, ngono. Duh, Kang Mas. Aja ngono Yayi. Aja anggo mendesah. Lho koprak yo ngono kuwi kok semune lek ngono kuwi. Gegeng Mas, ngono kae. Iya. Aduh Kang Mas. Guru apa-apano saduh. Gelo ati kula panjenengan kok mboten tansah setuju kalih kula. Wah, nek gelo apa terus gede sisah, Nduk? Kedahe panjenengan sarujuk. Iki dagelan koclok lagi ya. Lah gelo sing sisah, nggo gelo ning tengah ngoten lho. Oh iya. Oke. Ngadeg aja meneng kok ayo. Masa aku minta ditolong? Bidadari kan kalau berdiri harus pakai pertolongan. Lagi bidadari semper lek iki ora. Mas Lendang saya ini khusus buat panjenengan dikirim dari Gusti Allah nih wanita dari surga. Mori kuwi. Kok malah wingi Sok korsike lho, sok korsike. Dawuh saya. Aduh, pelan-pelan dong. Aja dibanting. Ini barang panas, mahal, jangan dibanting. Kang Mas ya. iki upama lakone ngono kaya Joko Tarub. Oh, nawang wulan kae. Kula nawang bulan. Nek bulan kurang bunder iki, Nak. Oh nggih, aja ngece, gak pareng ngece. Oh, mboten, ya. Iki wis bunder. Ya si wong ayu. Aduh nggih Kang Mas. Lak sarujuk ta kalih penemu kula Kang Mas. Ora tak selaki pancen dasar kepara nyata sineksenan jagat sak isine ora nek wong elek kejaba kira kaya. Ora nek wong ayu kejaba sliramu ngono. Lah kuwi nek ayu wong elek kok. Kaya mengkono tembungmu karo aku bareng wis ketemu Birgita. Ngene lho Yai. Aja mbok kabeh mau aja mbok anggap guyon. Ngene lho critane ngene lho. Berarti ki tenanan aku enggak suka. Aduh. Aku enggak suka seperti itu. Wes, pitik arep ngendrok. Suka. Piye to Kang Mas padha aku pisan kok jenengan kok saja. Nek karo Birgita mau ki gur guyon. Nek kalih kula tenanan. Halo ya Allah makasih ya Mas. Tenang, Jalan jenengan lah piyayi kalih putih meluntuk kaya ngene ya ampun. Lah ya tak awake Mas watos kaya watu. Iya. Lah nggih cengeleran. Mas iki jane digambari. Awakku mau atos kaya apa? Kaya watu. Kena nggo ngulek kowe malah. Waduh. Tega kowe ngulek kuwi. Oh iya ndelok kahanan. Wah. Aku mau loh Mas diulek-ulek. Diulek-ulek mau. Mosok? Heeh, yo ulek-ulekan ya. Ya aku tak mendem sih. Wah. Lambemu elek. Wis karenge dadi tenan lagi wis. Iki wong tua kudu dihargai. Ayo regane pira ngono ae. Kowe aja suyah-uyah karo aku. Aku ini kena empu, leluhur, sesepuh. Hargai. Leluhur magrib ayo. Piyayi kok ngadeg. Ngadeg. Nembang sing apik sing mesra ngono. Duet wong loro, heeh. Ayo. Duet. Coba kaya. Aku tak ning kene dirayu gen piye carane iso gelem rono. Pokoke rambut raya aku mah rono, aku ning kene terus tak iso. Aja ning kono Yayi. Maju meneh. Jegurno. Ora. Aja dadi grane. Tenanan. Aja. Aku juga Aja. Aku dirayu. Aja. Mas, aku enggak mayu rene. Aja nek jegur. Mas, Aja kasar to maine Mas. Aja kasar-kasar. Wong semudan kok. Iya. Lah iya to. Reng, aku pengen ngerti suaramu lek duet. Aja apa lintang asmara apa-apa ngono karo kowe. Ayo Mbak Tris Tuti. Coba. Ayo, oke. Nah, nggih. Apa? Iya. Ya aku kelemon sithik wae. Kelemon. Sone lek tanggapane aja gawe kasireng nang jero ngono lho ora. Lah, Mboten kaos ireng Pak iki. Lah kuwi ketok gerem. Gawan Gusti Allah ini iki. Oh alah kuwi ya. Oh anu sabuke sing ireng kuwi ya. kok ndek mau wis tak cepaki lulur kok ya. Sampai ora gelem mampir nang nggon kamar sinden. Oh iya. Biar nyapo kuwi kan. Arep nyampo. Ya tak lulur. Iya. Lintang asmara oke? Dalem. Lintang asmara oke? Sendika. Oke lah ya. Ya putu kiai ya. Oh iya. Ya selamat nah ya nggih. Rak setuju ta nek lintang asmor. Nggih. Dicek sik coba, rale dicek sik. Ya dicek sik. Ayo. Ayo. Lho Ji. Angel men larase. Ya semono kuwi.
Gamelane ra koyo nggonku. Iki perunggu lho iki. Perunggu lho. Walah, perunggu paling gur kok Solo lho. Lah nggonmu? Kok Sulawesi. Kok iso? Ya wis tok. Oh iya. Iki yo go handal lho, sampean kudu rono njaluk pangestu. Enggak, ora. Sinten? Ayo. Iki dihormati lho nek kene sampean. Lah dihormati ning kono. Lah ngapa? Ning kene aku dosen kok. Oh iya. Isi Purwodadi ya. Wong ayu, Ayo. wong ayu. Lah ngono lho Pak, sicok lah gak apa-apa wis ya. Ditulis iki ditulis kok jenenge sapa kok? Ya ditulis kae loro kae sapa guriye. Oh, lah malah gawanku dhewe Mbak Titis karo Mbak Naci kok gawan kae. Mas Titis, Oh Mas Titis kleru-kleru masyaallah. kae lanang Ayu tresna mungkin narya tombo tumo Sing apik ora. Pripun? Sing apik sinden kok tumanan. Iya, kok ngarep pedhok sampean aku mas keramas kok ya. Ayo. Terus susah jroning batenku ya Ti. Wong bagus antep nang rasa timu acara Kang Mas tresnaku adalah jroning kalbu. Apa reng? Aduh. Apa reng? kepindah. Apik tak cek jos sisan. Oke. Ya alhamdulillah, Pak. Oke. Ayo. Ya gur kurang lulur 15.000 tok. Ayo ngadeg malah kalau genduren ngono ora. Masane ana sing ngajatne apa piye ora nggih. Nganggo iki sing ajak-ajak. Maka dipenatarakan Lintang Asmara. Ayo coba kaya apa? Dua artis dari Neraka Jahanam. Ayo. Jiwa hati yang apa anjlok nek disio-sio. Mulai aku. Ojo to, ora sati gak tekno. Omongane wong liya aja digugu. Cek masyaallah. Ojo tak junjung kok kene kaduan. Ayo mlaku dhewe. Wis to, ojo. Anjlok lho aku. Ya Allah, ojo. Ojo rene semenging bareng ae. Ojo to mesake. Ayo kaya Wis to kowe nek anjlok malah kopior lho kowe ngono. ndok apa piye ora. Maka Lintang Asmara dados yuk. Robohan nyawiji bangun desa Noto Udo. Siang pangoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang ya Sulastri. Hey.
Setiaku bisa hati amarang sang ya sulami yo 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 susah jroning batenku wong bagus antep ngrasanimu tresnaku Chemistry-nya sudah mulai dapat, Pak. Dapat, iya. Kantun jenengan dawuh kapan ngoten mawon? Oh, nggih, siap, nggih. Terima kasih. Sama-sama. Nggih. Masya Allah luar biasa Presiden Madangkara wis orang nacat. Iki sing kancamu seangkatan apa ora iki? Madangkaran iki. Oh, enten. Sinten? Ingkang ngenong? Oh, ta, Jin? Nggih. Oh, alah. Ingkang ngenong niku seangkatan. Nggih. Nggih. Lah, ki ora ning isi iki, Dek, Ben. Dalem? Ora ning isi iki. Lah, mosok mboten paham. Ini kan SMKI to, Pak. Oh, nggih. Seangkatan karo mbok wedok, nek kali kula mboten. Iya. Lah krungu-krungu arep dipek kuwi mbok wedok mbiyen. Dalem? Arep dipek kuwi jare. Yo milih kula no. Mergane. Klawu. Wah iya. Apik temenanan iki ya. Nggih. Gareng jiji kaya ya apik. Jiji jajak. Lah iya jiji kaya. Jiji iso diartike jiji kok. Hah? Jajak sing ganep mawon. Oh, artine apa to jajake? Apa ya, Pak ya? Dereng ngertos kula, Pak. Oh, dereng ngerti. Nggih, Mang Paduske ya, Pak nggih. Oh, tak goleke ning kamus ayo. Nggih, kamus. Kamus napa, Pak? Kamus kematianmu. Ora panjang umur sih selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Ngono Amin. guyon ora. Guyon, nggih. Saking kula Pak Pujianto, WMC Purwodadi nggih. Nyuwun gending ninggal katresnan jaranan yang ditembangkan oleh Mbak Winong. Oh nggih, monggo. Nang Nduk ya kuwi anak penggemarmu kuwi Nduk saka. Riyen Pak Pujianto nate kagungan kagungan damel janipun sing didhawuhi piyai kalih niki adalah panjenengan pas ngasta mboten saged. Oh ngaten nggih. Mula niku wis pokoke aku pengen nonton Mbak Winong jaran. Nggih. Aku Takonono. Pripun? Kapan neh kagungan kersa ngono? putrane namung setunggal lho, Pak. Loh, kan iso nggo putrane duwe putu to Pak Pujianto. Nggih. Akhirnya syukuran setahun atau sunatan kan saged. Nggih. Kapan, Pak? Syukuran melih, Pak? Wayangan melih nggih, Pak nggih.
Nggih. Penting garenge kula nek dalange sapa-sapa bebas. Mboten sapa, mboten sah nangkap tip mawon Pak nggih. Ya ndek nang jumeneng coba kaya apa ta ayo. Ayo nggih. Dibawani komplit mergo niki lak mboten enten bawane gawan to Mas Gareng. Ajeng kula tuliske niki nggih. Bawanipun nggih. Nadyan to sami wau Asmarandana ning Asmarandana Nduk. Iya. Ayo ning cakepane benten. Nggih. Coba kaya apa yo Nduk. Jaranan dangdut kreasi rineng gayeng beksa senterewe jaran pegon luwes gemas nuju prana pinter agawe prangto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno Cakepane nggih. Sing yasa sinten nak cakepan niku ana? Pak Cahyo pun tadi lah. Oh, Pak Cahyo. Iyalah. Selaku Bapak dosen kita semua. Kenapa? Kak Jilan. Apa? Dan kenal Pak Sukron Suwondo. Heeh. Kayak yasa gending lagu Nggih. sak bawane. Yo umpama Pak Sukron kok gawe lagu sak bawane jos no. Dene kok putrane lagi yasa bawa ya wis gak apa-apa. Pak iki kurang ajar banget ya. Pak. Rene tak mut raimu. Monggo nek kersa. Mong. Gila. Nek ape to suarane? Jos, Mbak Wino. Sinden-sinden ana sing guak ki madangkara sinden. Ojo digua tak Lah, temune. mergo apik. Ayo suarane apik-apik. Saestu piyake. Aja kok sinden. Wah, penggirong loro. Suarane mantep kabeh. Mosok nggih. Saka Mas Taslim. Pokoke anggere tase ora ilang suarane wo tenan. Lek irang cepak muringe kowe ayo. Isine apa to? Ora perkara isine. Ciparat malah ngono kuwi ayo. Ayo. Nggih no, nek Pak Taslim tasnya aja nganti ilang. Ayo. Nek ilang karek limit tok. Iya. Bener Pak. Iki cerdas iki dagelan tenan iki. Dajake cerdas. Patute ben dijak lho, Pak. Ayo. Elok temenan. Sapa-sapa diuring-uring ayo. Bojone teko barang udan-udan diuring-uring. Ninggal katresnan yang pertama dangdut, kedua jaranke. Ngwalat to, Nong? Ngwalat. Ada. Oke, ya. Alat kuwi gamelane ora melu ning Lampung ya melu ayo. Jarane melu. Lah niku lho Pak, wong tase Pak Taslim lho kenten iki lho gak keri. Wah, bagus. Jaran iki lho gak kek. Ora perkara isine. Banter kae ayo. Nanti kancane arek absen nganti telat e ayo. Ayo. Karo Mbah Gundul dadi telat kabeh lah. Ngeyel to. Monggo diaturake ninggal katresnan winong nawangse coba kaya apa yuk. Mas Gareng tadi lenggah nggih sedika. Ora ben melu menikmati ngono lho maksude. Ayo nggih menikmati. Alasan banget Ren. Budusen piye? Sapa? Sing ngongkon lenggah sapa mau? Budusen. Budusen lah ya manut karo budusen. Ayo. Mboten lho, wong bukae sih lu ngendika ora ngenek-ngenek Pak niki Pak. Iki padine wis males Pak. Dipotong Pak niki Pak.
Kang Ati kok modele kok Piye? kerja lungguh. Dipotong. Heeh. Sing dipotong ge apane? Ya mau jarene anu dipotong. Wong bu dosen apa kedah bukes to? Wong niki yo dosen kok. Oh iya toh dosen. Kuwi dos kok. Ayo nyanyi, urus aku kono. Aku regan-reganan. Oke. Yo diaturake, tetes. Pengono panggung endok kayu winong ngawan cekok kaya
Sembah nuwun Bapak katresnanipun. Nggih. Dan aku kapan-kapan arep ndelok wayang karo iya. Asmanipun Pak Teguh. Pak Oh, Teguh. anu to Pepadi. Ketua Pepadi. Sanes. Oh sanes. Pak Kemeruh. Oh, iya. Terima kasih Pak Teguh. Oh, Bos mebel. nggih, bos kayu. Bos mebel di bidang kayak biting, kayak apa? Lemari, kursi, nggih. Oh, Ya, iya. semoga tambah lancar rezekinya ya Pak. Semoga Amin. mebelnya tambah laris, Amin. tambah sempulur. Amin. Anu nih. Apaan nih kok anune iki lho? Kok sembur anune. Tambah sempulur anu. Rezekine. Rezekine. Ora sembur anune. Terus tambah Sehat. sehat. Panjang umur. Terus usahanya lancar. Lancar. Badine akeh. Amin. Terus Beijing nek wonten nyanggep Pak. Ya melek nggih Pak. Kok melek. Beijing. Ora perkara tase. Beijing lek wonten napa acara napa raketang jenengan sunat kedua ngoten nyanggep Pak Yoyo nggih Pak. Kok pajaknya kok sunat kedua iki kaya. Nggih, matur sembah nuwun bebingahipun. Mugi ngaturaken matur nuwun pepunden kula Bapak Kepala Dinas Pak Wahono. dan Pak Wahono dan Nggih. Budaya. Panjenenganipun Pak Nggih. Wahono niku piyayine pun kula paringi ilmu bagaimana tata kelola kepemimpinan. Sampean sing maringi ilmu. Nggih. Elok menyolong kethek sampean. Nyolong petek. Oh iya nyolong kethek sampean. Ilmu piye, Mas? Piyai menjadi seorang pemimpin itu harus paham yang namanya kutil, kurap, kudis. Kuwi penyakit iki, Mas. Loh, jangan disawang penyakitnya. Oh, jangan disawang. Oh ya. Loh, jangan dilihat. Tapi kan makna dan arti filosofinya. Kutil. Kudu teliti. Pemimpin harus teliti. Bagaimana kinerja dari bawahan sampai atasan harus bisa saling kolaborasi. Kudis. Kudu disiplin. Jangan sampai ada pegawai sing sak senenge dhewe. Harus disiplin, amanah menjalankan tugas untuk kemajuan Kabupaten Grobogan, terutama di bidang seni budaya dan pariwisata. Pak Wahono. Kuman. Ora ana kurap, Pak. Oh, kurap tau. Oh, ya kurap. Iya. Iya. Kudiman ya kena. Kuman ya iso kudu beriman. Ayo, Kurap Ayo. kudu rapi. Rapi di bidang administrasi ataupun rapi di bidang pagelaran. Ora ana sing tertutup. Elok luar biasa. Mula Mula wis ngono kudu kukur, Pak. apa kuwi ukur? Kudu terukur. Oh, Semua harus iya. terukur. Wah iya. Semua sudah paham? Wah iya. Elak tenan ya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Wahono, hormat kula. Nggih, sami. Nggih, mangke tetep lajeng ning Sendika, goro-goro lho ya. sendika, Ayo. sendika. Aku ora ngerti bawamu. Ayo nggih. Mosok lho, Pak. Suluke ya urung. Ayo nggih. Oh ben goro-goro. Ayo. Sendika. Pengasih saka Hyang Agung muga-muga tansah sumanding ayo. Marang keluarga besar lan warga